Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Engkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepuh, pini sepuh, tokoh masyarakat, sederek keluarga besar IKPM Indramayu, alhamdulillah sampun sami hadir. Engkang kula hormati Bapak Kubu beserta staf lan jajaranipun, Bapak-bapak, Ibu-ibu, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dinten sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peresmian musala sekaligus peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kanda pertama masyukuran komuludane kari. Ya, karena wong syukuran iku ternyata jare bahasane wong gandok mah omongan kang enteng kecape abot sanggane. Kabeh wong ngomong bisa syukur maring Gusti Allah. Tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala ndawuhaken sing bisa sesyukur ning Gusti Allah iku jare Gusti Allah setitik. Gah kuwenku saking kaulane Allah Subhanahu wa taala. Wa qalilum min ibadiya syakur. Wa qalilun lan setitik min ibad saking ibadullah. Ibadullah ki akita setitik segini wa. Ibadullah ku akita setitik setitik. Lah ibadullah ku siapa? Ya ibadullah kan sering kita ngundang-ngundang ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah. Kan ini bukan ya. Jadi siapa ibadullah itu? Ibadullah itu adalah kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Lah bakal kita ya kita masih manjingnya kunyuk-kunyuk ini. Iya. Jadi bakal ibadullah itu adalah orang-orang yang terdekat dengan Allah Subhanahu. Saking kaulane Gusti Allah kekasih-kekasih Allah kang parek bae jari Gusti Allah ku qalilun masih setitik sing bisa syukuran ki. Apa maning rombongane kula-kulaan. Tapi tidak ada salahnya kita belajar syukur maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena didawakan wa mayyashkur fa inna mayyashkuru lin nafsi wa man kafar fa inna allaha ghaniyun hamid. Wa mayyashkur sapane manusa kang gelem syukuran fa inna mayyashkuru lin nafsihi maka hakikate wong mau syukuran kanggo awake dhewe. Wa man kafaro sapane wong kang mungkir fa innallaha ghaniyun hamid ari Gusti Allah mah sugih ora butuh apa-apa ora butuh sapa-sapa. Dadi nalikane kula lan panjenengan sami syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala aja prangsane Gusti Allah tambah hebat bakal kita syukuran. Ora Gusti Allah mah angger semono-mono iku. Iya kan nalikane masyarakat panyindangan kila kasih pada syukuran mangsa Maria dadi pangeran beli kaya kubu lamun lah kasih milih mangsa dadi ya ari Gusti Allah ar pada syukuran ya srogader mangsa ngaramari dadi Gusti Allah ar pada ngaku ya srogader mangsa Maria dadi raja ning alam
dunya. Jadi syukurane kula lan panjenengan sami, ngibadahe kula lan panjenengan sami, hakikate adalah untuk kula lan panjenengan sami. Ari Gusti Allah ora butuh. Kitane sing butuh. Semono butuhe gak ora iya ora ngaku suwe-suwene Mas Irak. Iya, ari ora dikenekaken beli ngaku-ngaku dikaki. Ya iya sampai tekan ning panyindangan gal blok tajuk maning tak jare dewek mah memenuhi kebutuhan masyarakat. Ternyata masyarakat rupan meblipati butuh karo Gusti Allah. Iya tadi digelendongi beko si jagat masih ketiga udan bae wayahe ana sandiwara beli bisa nonton. Iya engkau panas baik yang gelendeng maning wayah kiamat Gusti kayakinin mak ini jagate ora udan banyune aida di Gusti Allah kusalah baik ning matane di kaki engkau jagate sedina udan sedina beli sedina udan sedina wayah wis leglong buah pajak ini jagat. Jadi ternyata kula lan panjenengan sami apa kang mendadi putusane Allah Subhanahu wa taala beli pernah di alam dateng kula lan panjenengan sami. Makane tarik maning belajar syukur maring Allah Subhanahu enteng kacape abot enggal wong bisa kita pengen syukur alhamdulillah. Alhamdulillah alhamdulillah sote sentas nerima rasdo. Sing ora nrimo rasdo ge yang griyeng kalesan kita mah dudu dulure. Bating ora kecatet-catet, ora kuwu bengen, ora kuwu kiyen, rupane mah ora katon saking RT nek sengit ning kita. Ana ning kene sing mekonen kok. Teka wong iki teka. Enda bari krungu. Tuman manusa kaya kene. Loh kenapa sih Jekang dalam kehidupan kula lan panjenengan sami ngandel percaya karo Allah Subhanahu wa taala ternyata nembe ngomongi baik iki wong Gusti Allah ku Ar-Razzaq kang bagi rezeki sungaran rezekiku sing bagi Gusti bener dudu sejene bukan sing bagi rezeki departemen keuangan sing bagi rezeki ning alam dunya kinti Gusti nalikane Allah Subhanahu wa taala sing bagi rezeki mungkin beli kesasar. Beli mungkin? Lah kena ngapa sampean ora liraskin glenteng wa. Jare rezeki sing bagi Gusti berarti kan sing oli rasdog ninggang rezekine. Sampean kang durung oli berarti durung rezekine ajang glenteng. Ya kenapa? Ya kan jare Gusti Allah kan bagi sampean ora oli rasdog, sampean beli mancing keluarga sejahtera, sampean ora oli bagian, yakin masih ake dalan rezekine sing sejene. Dadi ajai lok kesirian karo rezekine wong bari uripe adem. Dadi nek urip ngrumsang bae dikama kesirian bae karo tangga. Anak tangga tukuk ambil kebiar ya Allah prapak panas ya iya tanggane tuku TV ya mangar kredit paling gak kredit kunku mangsa kuat hari kontan mah iya apa maning tanggane tuku motor tuku mobil geger muter nyupang bucakakan hari orang nyupang memangsa kuat tak tuku mobilku dalan sindi iya anak maning sing mekononku. Iya bu lengkap temen masyarakatnya ku ya wayang puteknya jadi kubunek iya kenapa gulak lan panjenengan sami selalu kesirian ngerejekin yang wong karena kun ku tanda kita durung yakin yang sing bagi rejeki ki Gusti Allah aja melang aja watir mangsa ngarah kesasar sekalipun sampean orang baru genai rejeki tapi rejeki paham nih ngalamatnya sampean ngombene jekang sa umur-umur jek kita melarat buah rezeki ku ora weru-weru apa ning umahe kita ki ya bokat sampeyan baguse dadi wong melarat mbuktine sampeyan donge dadi wong melarat rada bener
Iya kan ora ilok mabok, ora ilok main, ana organ blilok nyawer de beli gablek duit sih. Jadi kemiskinan, kemiskinan itu bukan buntut, bukan sebuah tanda Allah tidak suka kita. Bisa jadi kemiskinan itu adalah cara Allah Subhanahu wa taala didik kula lan panjenengan sami supaya dadi manusia kang kuat dalam kehidupan. Apa bakal wong dedong Gusti Allah, ya Allah terus jelek, ya Allah itu kekasih Allah durung tentu, Pak. Mung sampeyane bae ana wong amin blados ngarep umah. Wis bocah e blesak waya nembang suarane F mayor. Blenak pisan nembang ki. Iki wong amin ki disuwe-suwe ta gage dipai. Gage dipai ki saking senenge dikaki. Ora setengah ngusir asline mendekake. Iya. Wong ngamen nembang suarane blenak bocahe bau bladus nembet clereng iki. Maksudnya apa? Ningkira siraki. Jadi bisa jadi engkau yang doanya selalu dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala ikut duduk karena senenge Gusti Allah. Gusti Allah irisin dalam rai niraki. Jadi wis kamar aja jaluk baik nyah ora jaluk apa maning nyah. Tapi ketika kula lan panjenengan sami blados ana wong amen bocahe bagus waya nembang suarane enak gage dipahit dan disuwe-suwe. Jadi bisa jadi yang hari ini doanya belum dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala mungkin adalah engkau orang yang disukai oleh Allah. Allah suka melihat genang air matamu di tengah malam. Allah suka melihat sujudmu setiap malam. Engkau adalah kekasih Allah. Neng kanggoan neng sing durung diijabah kene Pak Naib. Supaya apa? Jangan pernah berutus asa untuk mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena untuk bersyukur akan nikmat Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah habis. Kenapa? Karena rahmat Allah Subhanahu wa taala tidak pernah stop semenjak kamu belum datang ke alam dunia ini. Maka ana wong beli bisa syukuran. Kenapa? Karena beli paham ning uripe. Beli kelingan panjindangan pengen tahun 80 kaya ngapa ning kene. Ngimeten. Serok tahun 80 ana listrik durung ning kene. Dalane enak beli. Wis boro-boro dalan kaya konon baka kita liwat mene pengen sepedian ki. Ki baka beli kita si numpak sepede, sepede si numpak kita. Iya. Ya iya, mambane wis beli bisa wa mamba dalan mene ki. Nah, dalan rembatan wetan ku nambangi. Benar? Subhanallah, kaya ngapa pada waktu kun urip ya kula lan panjenengan sami jagat ya peteng ribet laka listrik waya sore tukaran karwa di urusan nyulet lampu kah mana aja waya sirak sing nyebreti corong wingi mah kita iya sore geger urusan nyulet lampu baka pengen betek kudu nyigari kayu pengen nadus kudu ngangsu pengen mangkat membangkir melak tapi zaman sekian alhamdulillah sore jagate peteng lampu ya tinggal kari cetek pengen liwet kompor ya kari cetek pengen nadus anyone kari cetek pengen mangkat membangkir motor ya kari cetek kena ngapa urip ya kecerak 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 kecerak. Semua nikmat Allah turunkan ke dalam kehidupan kula lan panjenengan sami, tapi kita manusia tidak pernah sadar akan nikmat Allah Subhanahu. Maka priwin jangan berlatih untuk bersyukur. Fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Kelinganan ning senenge, aja kelingan ning blenake, dau bisa syukuran. Kita urip sengsara, bengene enak apa sira uripe. Kadro ora kaceka pira karo kita. Iya, yang bene cekang delengna bocah sekin mah pada telepon-teleponan pada hapian apa pengen beli teleponan. Teleponan, lah siapa tahu kok krek balon karo benang kah. Iya kan? Bahagia beli waktu kun. Yang dolanan sedina dina aja beli balik kah. Ngrek balon kene siji ning kup cangkem, siji ning kuping ora tarik lalar ala alo. Ala alo krungu krungu jisira. Ya wong adep-adepan ora ya. Tapi bahagia enggak hidup kita pada waktu itu?
bahagia, ora duwe apa-apa, ora duwe HP, ya durung duwe channel, ya alhamdulillah. Jadi yang namanya kebahagiaan beli mesti duwe segala galang, bukti yang panjindangan tahun 80 kapapa masih bisa bahagia alhamdulillah. Bengening panjindangan sing duwe motor kena ditung, benar? Ya iya, boro-boro duwe motor tiga ana motor liwat tetep pake diambuni. Iya, betapa ning zaman semono, tapi ternyata kula lan panjenengan sami lali akan nikmate Allah Subhanahu. Maka kelinganan ning lebak enak supaya bisa syukur ning nikmate Gusti Allah. Ya, ketika kita wis beli duwe apa-apa, mertua beli percaya rabi, minggat anak ngelawan siji. Apa? Kita masih dipai iman kelawan Islam. Itu nikmat dari Allah Subhanahu. Maka ne bakal kelingan nikmat rabi minggat ya wis bokat kudune kita dipisahkan karo wong wadon. Napa? Mungkin Allah akan mencarikan yang terbaik untuk saya. Nah, iya begitu prakat bakat ya lulus. Ya? Nah iya waya lagi daftar meng PT makaro kita sing tanda tangan kita sing besok kita waya balik njaluk pegat ya sebokat Gusti Allah wis buka boroke bocah wadon mau saya ikhlas melepaskan dia adem atine. Tapi bakal beli ikhlas wayan jerit sregoro ya ngusning PT kita sing ngurusi sing besok kita waya balik sing teka surat pegat ora. Wah, ya terus menjerit kaya hilang harga diri wong lanang nembe balik kian sira apal kabeh jong ning kene mas sira. Nah, apa maksudnya? Maksudnya gulak lan panjenengan sami eling-elingan dari sisi baik dari kehidupan gulak lan panjenengan sami aja kelingan ning wayah blenake. Ya rabi sewot bae nafsu bae ngumbangi bae ngucap alhamdulillah. Lah wong sewot bae alhamdulillah. Yang kita lihat aja ndeleng rabi nirane, delengen Gusti. Maksudnya ya Kang, betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk model kayak onon. Wah, rai bisa pencet-pencet. Lambene bisa umak, umik ngumbangi laki sejam luwi. Iki beli keserimpet-serimpet dacan nila teh. Hebat beli Gusti Allah, Pak. Ya ajeng deleng sewot, Pak. Nah, iya sing dideleng apa? Kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, ya Allah, sampean bener-bener pangeran kang maha dahsyat mampu menciptakan makhluk model kayak merabi kita ke limited edition gini. Gusti Allah beli nyitak maning. Makanya apa? Lihat segala sesuatunya dalam sisi yang lebih baiknya aja kelingan blenake. Begitu wong wadon sewot ya wis bokat kudune lagi sewot. Sing lanang bersyukur. Kenapa? Karena semakin rabi nira sewot ning awak kira duit ira semakin irit. Irit beli duit ya, Pak. Irit mangsa ngarawanin jaluk bakal lagi sewot. Maka berbahagialah bakal wong wadon sewot. Jadi segala sesuatu perlu dilatih termasuk kesabaran di dalam kehidupan. Bahkan sampeyane kelingan karo bagus-bagus e apa dawe Allah la'allakum tuflihun. Kalimat la'ala bahkan yang terjemahan ki apa agar supaya. Tapi kalau menurut Ibnu Abbas la'ala itu adalah sebuah keniscayaan. Pasti sampeyan dadi wong muflih, pasti sampeyan dadi wong bahagia. Iya, sing pasti kisah Pak, sing pasti mah Gusti Allah. Kenang apa ning terjemahan dadine agar supaya, karena kita mah bisa iya bisa tidak. Kalau rencana Allah pasti. Tapi kenapa tumiba ning awake kita durung pasti? Karena mungkin kita ne durung memenuhi syarat. Iya kan? Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sapa ne wong kang takwa maring Gusti Allah pasti dipai dalan
keluar. Tapi kita duwe masalah, lah kagalan keluare. Berarti mungkin takwane durung bener. Fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun, bisa jadi wong muflih ketika eling ning baguse. Kitane durung eling ning baguse kehidupan. Buktine masih glendeng bae, masih ngrungsang bae. Tapi bakal wisyukur segala sesuatunya dipandang dengan senyuman, selalu ngucap alhamdo, jagat udan alhamdo, duwe duit alhamdo, laka duit alhamdo, ilang duite alhamdo, ningkono uripe sampian bakale adem. Kenapa? Karena yakin kadergah kabeki sing ngatur Gusti. Kita manusia tinggal kari ngelakoni sing bener, aja dugal bae, aja nafsu bae. Ya dipai rejeki oleh duit alhamdo. Kongkon apa Gusti Allah sawise kita dipai rejeki, kongkon bebagi karo sepepada batur, tokaken kanggo sedekah, tokaken kanggo zakat. Engkau ketika sudah melakukan itu, nanti kamu akan ditunjuk sebagai agen penyalur Allah. Kini kenang apa rezeki ini seret? Karena dipai maning lep dewek, dipai maning lep dewek, arda di penyalur, ya mari dicoret. Ya iya, beli tutup. Jadi ajaran Islam untuk berbagi, supaya apa? Supaya uripe kula lan panjenengan sami nanti ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Oli 1000 selawewu bagi yatime semene, kine semene. Oli 1 juta bagi yatime semene, fakir miskine semene, kanggo sedekah tajuge semene. Kun mauli 1 selah poli 50, poli 1 juta malak di kaki aslinya. Ya, sehingga apa? Sehingga kula lan panjenengan sami durung bisa syukur datang nikmate Allah Subhanahu. Padahal nikmate Allah Subhanahu wa taala apa je kan? Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Yang bakal dihitung nikmate Gusti Allah mangsa kehitung awak. Ya, usah jong ngitung alam kabeh sing ana ning awak sok hitungan, Pak. Wong ora ilok pada melu gegawean karo Gusti Allah kader. Ya. Ayo apa pada melu gawe lagi Gusti Allah gawe awake ka saira. Gawe beli lagi Gusti Allah gawe tangan melu pasang jeriji. Beli. Kabeh wis dipae ning Gusti. Ya beli jakang mbok bapane di sing gawe ya mbok bapak kader antul ngancil-ngancile bae. Sing gawe siapa? Sing gawe Allah Subhanahu wa ta'ala. Dipai tangan loro bisa ungklak angklek. Ayo ilok dipai stemplet. Iya Gusti Allah gawe cungur bolongannya mengsor. Ilok beli dika mikir lamun Gusti Allah gawe cungur bolongannya radan dengak. Apa beli kengelan nurip ana udan kudu ditutupi mendi-mendi ora. Kin mah Gusti Allah gawe ne otomatis bolongannya mengsor, ana udan tinggal kari menang mangsa manjinga. Iku dahsyate Allah Subhanahu membuat segala sesuatunya mah sempurna. Nyukulaken rambut beda gena bedaran wa. Sing ning ngendas rambut, bahkan ning dhuwur mata, alis sing ning mata, idep ning sor cungur, kumis ning sor cangkem, jenggot ning dada simbar ning sor wulu wentis. Apa beriwen maksudnya? Iya kita sempurna bener rewa bahkan ning ndas rambut, ning mata alis, sing ning mata idap, ning cangkem kumis, ning sor cangkem jenggot, ning dada simbar, ning sor bulu wentis. Iya masih akeh bocah cilik wa menengak dikama kositin temen dikama. Nah iya, lah maksudnya lihat Allah Subhanahu wa taala ngupai rambut be cara perkembangannya beda. Sungaran rambut dhuwur dawane bisa sedawan dawan. Bahkan alis cukup semono. Bayangin wa, lamun Gusti Allah gawe rambut cukule pada kabeh, pada dawane remek awake sampean gisro. Pragak waktune nyukur rambut baik. Iya kan? Dina minggu rambutnya wis dawa cukur, pragat rambut dawa, alise wis nglambre cukur maning. Iya alise pragat wis dicukur, idepe wis nyolor maning dicukur maning, idepe pragat kumise dawa cukur
sadina-dina sampean dipai pegawean Gusti Allah nyukuri rambut bae. Tapi Gusti Allah gawe rambut otomatis, bakal alis wis stop semono. Ana beli alis sing kena disoreni. Lah kawis mentok semono. Nung kadang-kadang menusa, wis dipai alis semono ku beli terima, pengen rada kandel cukur alis iki. Konene digawe dewek lalat lelet ana sing gaya pedang samurai. Ya, ana sing gaya nyelirit, ana maning sing cecek-cecekan lho kek. Iya ana sing kaya arit kok wis pegel gawe alise wis gaje apene tetep maning tandur maning dadi alis ku yang iloke diketok iloke ditandel maning medioyos alis dah iya ya itu nikmat Allah subhanahu wa ta'ala kan ketika kita hitung emang saya hitung nikmat rambut subhanallah kaya ngapa rambutnya kulak lan panjenengan sami ora susah repot repot sing dicukur cukup rambut entas alhamdulillah alise uwis jorna bae alhamdulillah idepe anger semono kumise alhamdulillah itu nikmat Allah subhanahu wis sing ana ning awak bae ari ado subhanallah wa kaya ngapa gula lan panjenengan sami dodok ning kelasa gumelar ning desa kang arane panyimbangan blok gandok apa melu babat bengene beli apa melu bersih-bersih bengene ora jebral lahir wisana karang wisana sawah wisana uma wisana tata desa siapa bengene sing gawe ora ilok gegulat ya masya Allah ya gandok-gandok kok cekang apane sing gandok gandok sote bengene ku wong pada kewedin menek iwa jadi jadine pating grande siapa sing gandok bengen pada waktu zaman abad 16 tekane Ki Raden Taka meng tanah Duremayu siapa aja kang Raden Takaku Raden Takaku utusan sing Mataram ya pengen teka meng wilayah Indramayu Raden Takaku sekine terkenal kelawan julukan Arya Wiralodra punku asline Raden Taka wong bira teka mene kabehe wong pitu sesedulurku Raden Taka mung Taka mengulu sedulure nyusul siapa sedulure kojeang kang paling tua arane Ki Muhyiddin kaping pindo arane Ki Payin kaping telu arane Ki Darmo kaping papat arane Joh Rampak kaping lima arane Buyut Biana Muhyiddin baka Muhyiddin anane ning lamaran tarung Payin baka Payin anane ning wanantara Ki Darmo baka Ki Darmo anane ning tengah kota Dermayu bagian Sekober baka Joh Rampak ya ning kene baka Buyut Biana anane ning arahan iya dadi wong nenem ki nggulati sedulure kang aran Raden Taka lawas mlaku mandeg ning salah sawijining wiwitan gede kang sekin diarani wiwitan ketepeng reges iya ketepeng gua apa aja kang baka ketepeng iku wiwitan asem sing gede wong bengen ngaranane ketepeng kenapa pada reges karena ketepeng kuwen ditonggoni ning salah satu santrine Pangeran Cakrabuana kang kajeneng Dewi Rukmi Dewi Rukmi nonggoni ning ketepeng mau begitu anak ning ketepeng mau diserang ning siapa? Ning salah sawijining ratu wilayah Wanantara kang arane Ratu Balimbing Waja. Oh, non kun kudu digeger, ketepeng diserang ning Balimbing Waja kang rubah bentuk dadi manuk kang arane manuk pecuk. Makane bakan ning bujangga mah manuk pecuk pada tarung burakaken wong sentigi kembang bandos dedempetan konon ya iya dadi pecuk lamaran tarung bandose cidempet konon ya iya ya kan wong ngarang dewek kan wak iya dadi perang yang dadekaken wiwitan asem iku pada reges iki lagi rame perangan wong nenem ki grada grutuk marek mono
Begitu parok ning kanane durung kalah ning kene wong nenem dudak manuk pecukrudu wadah dikin gandok mene kin gandok mene ya dadi ne gandok iya kaya kaya kun mah ya dikane aja teman-teman yakin bakal dudu Quran dudu hadis kin mah. Nah iya lamun ngandel ya sampean ora oli ganjaran ora apa beli ngandel kader ora dosa ora apa. Jadi siapa jekan kaki buyute wong gandoki kaki buyute wong gandok arane Ki Jo Rampak itu ulama dari wilayah Mataram wa dadi kaki buyute sampian ki wong blegedeg islame sing tekaning tanah gandok ki dudu wong Hindu dudu wong Buddha dudu wong Kristen tapi penyebar ajaran agama Allah Subhanahu. Buka kaki buyut sampean babat ala silam-silam siluman sing nang pinggir kali kalah kabeh manjing Islam kabeh siluman be manjing Islam terus wong air padem bedal jebakan ing dermayu sing Islam bukan hanya manusia buta sangalas sepinggire pantai dermayu butane pira sangalas wah si jebli sanga mbak butane reog. Dah iyo samsi meceleng kan mo. Bangkir ya. Itu kan disekan dia kan mereok-reok yo kan enggak. Dah iya buta sangat busa ngalas buta manjing ajaran agama Islam bentengi umat Islam Kang Anan ning tanah Indra. Subhanallah kaki buyute sampean ngislamaken wong sapirang. Pirang kita ini digawe kaken tajuk blin dongol-dongol acan ya masya jelengan wa tajuk ya Allah mungil keramikan adem wong di sini gawe penaib wong kene ne arsiteke subhanallah wa arsiteke wong kene yang ngalah kaken masjid sing ning Masjidil Haram sampian ning Masjidil Haram sing gawe Masjidil Haram apa tukangnya wong Mekah tutu ana sing Rusia, ana sing Amerika, ana sing Cina, gawe masjid cemana kedene, amba luas ditingkat. Engko sembayang wis sesek ning kana mawa. Iki ning kene mah tukang kene mah batik ki panaib, cilik-cilikan be lega ning kene. Bate tukang kene ki. Ya, iya berarti hebat beli tukang kene. Kalah beli sing gawe Masjidil Haram. Wah, ning Masjidil Haram gawe masjid segeden-geden ditingkat bakal pas wayahe bulan haji, takon wak haji arwah kah. Bakal lagi bulan haji aja boronggo guyonan go sujud beli nempeling lemah. Saking apane? Saking seseke gelengan wah, ning ku ana gawe masjid gede amba ditingkat engko sujud bae angel. Bareng tajuk ning gandok wa aja sujud guling beli nabrak siapa-siapa majarin mah. Berarti kan saking hebatnya tukang kinki wah. Ya iyong tukang Jawa dilawan. Dua ditajuk de wong Jawa kaya kan dipertula. Cilik katone lega ning jerone wah. Nakin mabarin nahan desak banget tuh manggin ki. Iya kenapa nah makanya ning kene gula lan panjenengan sami belajar syukur ning nikmat ya Allah Subhanahu wa taala ku enteng kecape abot janggane makanya begitu bulan mulut ake wong baca perjanji pirang-pirang wong waca sejarahnya kanjeng tapi ternyata kita nih gak beli paham-paham malah nasi nyalakakan bari apa marhabanan ku bid'ah apa nih yang lagi waca sejarah kanjeng Nabi yakin nasi bebar janji ki diwacan teman-teman beli paham-paham karena sing waca ya beli paham sing rongok akan ya beli paham sing nyala-nyalakakan gak beli paham anin ternyata ki. Itu berjanji itu bid'ah lebantina itu siapa sing mati perang sana mantra berjanjiku. Jadi kita lagi macam mantra, ya nggak bakal mungkin ini mak, bakal ngomongnya Arab, ngendarane lagi dongabe,
Ayo hamalat qurratu ilal marma ilal marma ilal marma warabasa udhal amin ning kene nekku supporter sepak bola jadi amin. Ya iya ya kenapa? Karena tidak semua kata-kata Arab itu doa. Wah, yang bakal wong Arab ngomong ya ngomong Arab. Di kemang talilan lah kasih bisa dongano wong Arab orang lagi kandok ke halu halu ntaran lagi dongam itu tu dongah wakun mah dah iya tetar masuk berjanji berjanji itu doa bukan itu sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makanya nih berjanji begitu peragat lahiran kah ya kan mesti kelewat kini tanggal rolas ya jadi ya kan peragat lahiran kan diwajah wa barosa sallallahu alaihi wasallam wa di ayataihi alal ardi rafi arasahu ila samail mumiyam bidhalika rafi ila sudadihi wa'ula wa barozalan den lahirakan sopo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa di ayyadaihi alal ardi tangan loro nenepak ning lemah rafi arroksahu endas endengak terus sujud bayangin Nabi Muhammad nembe lahir wis bisa sujud bareng ning dermayu anak bayi sewidak tahun durung bisa sujud bayi wah bayi kita makan de bayi punten kini punten wah kita kilaga kanda bayiannya kanjeng kanjeng Nabi mah begitu jebral lahir ning alam dunya tangane nepak sujud maring Allah subhanahu nah kan ning kene kan ana bayi sewidak tahun beli bisa sujud ki kok si kakun jengkang kah kongkon sujud ku ya iya mumiyam bidzalika rafi ila sudadihi wa ula menunjukkan kelawan ngangkat lan sujud ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maring Allah subhanahu wa ta'ala ngandakakan betapa mulianya manusia yang lahir satu ini manusia yang membawa perubahan di dalam kehidupan mulai lahir sebuah istilah kehidupan Jawa ha memayu hayuneng bawana ambrasta durhangkara. Kita ngomong makainin kendaraan yang ngajarakan aliran kejawen maningkonen lagi ha memayu hayuneng bawana ku bahasa kerene mah rahmatan lil alamin. Kenapa? Karena Nabi Muhammad diutus ning alam dunia kinki kanggo badi rahmat alam kabeh, bukan hanya manusia. Termasuk sing kafire, termasuk sing kafire. Kenapa? Karena rahmat Allah tidak terbatas. Iya kan? Rahmatullah wasi'at ala kulli syai. Rahmate Gusti Allah ora laka watese, arepan ngandel, arepan beli, dipaimang sawurung Gusti Allah mah profesional. Beli kaya dika, bakal sengit ya beli dikirim. Ya, ya bakal Gusti Allah, ari Gusti Allah mah arep sembayang, arepan beli dipaimangan beli. Profesional Gusti Allah mah, dikas sing beli profesional. Bakal makan yang ngirim dikirim maning, bakal kane selamatan beli ngirim ya beli dikirim. Berarti kurang profesional bakal mongon buku. Bakal Gusti Allah profesional mah. Jare wong tapa dipai, dipai. Siapa arep siapa bae? Harapan Islam, harapan Buddha, harapan Kristen begitu ngagungakan tapai bener, sakti ya sakti karena dikasih orang Islamnya aja belakang-belakang ini ayat Allah, ini kekuatan Allah angger bakal bilok tapa menjungkel serang kukurannya kah kan aja belakang-belakang katur duwe ayat kursi dawiri dan puasa telung dino nggal setan diajaki gulet nyiloro kidul ditantang ya sirane siapa aja karo nyiloro kidul karo setan gorong-gorong be durung temtu menang je ya ini kekuatan Allah lah setannya kekuatannya siapa apa perangsane setan duwe kekuatan dhewe ya ora ngaja mending tingkatin ning kono sing manusa nabi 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 ku parek karo Gusti tapi ana maning sing ngalakaken siapa jamane Fir'aun Nabi Musa kejungkel ning laut. Kenapa didongakaken ning Bal'am bin Ba'urah? Bal'am Nabi duduk. Duduk. Kenapa Nabi Musa jungkel? Itu Allah profesional. Sekalipun dukun bakat apa bener.
orang di kesantri tak payah orang pedak. Iya, ya kenapa jangan dukun hebat-hebat? Karena tak payah bener. Jari mangan cengkaruk patang puluh dina, patang puluh dina. Merong diga tapak gua ya kuat sote lagi melarat diga kiwa. Iya, lagi melarat makosin ning sambeng beli balik patang puluh dina mangane gedang bae ka kelingan wa kelingan. Nah iku tempo sugi ya bating ngusawer beli meneng-meneng galorgan. Iya. Nah iya, jadi dalam kehidupan gula lambat Allah profesional, profesional. Siap siapa saja Allah kasih. Arep ngandel, arepan beli, arepan Islam, arepan Kristen, arepan Hindu, arepan bakat tapai temenan, jejaluke temenan. Dipaing Gusti Allah. Nabi Musa ning tengah laut bal amet donga. Akhire njungkel Nabi Musa. Kalah waktu pun kalah. Ya tapi yang nabi ragat pun donga maning Nabi Musa. Ya Allah, siapa sing gawe model kaya kene iki? Bal'am Musa. Apa jaluke Musa? Ya Allah, cabut kekuatane Bal'am sekarang juga. Dawud kukut Bal'amku. Waktu zaman semono, weh Bal'am manusia paling ngempet tuh. Fir'aun bisa weruh, benjang anak bocah sing bisa ngancurakan kerajaane. Sing siapa? Sing kiai, dodo, sing dukun kankah. Jadi dukun sadurunge Kanjeng Nabi adalah manusia yang bisa dipercaya. Karena dukun pada waktu zaman sadurunge Kanjeng Nabi itu mampu mengakses berita langit, langsung meng-A1. Top secret. A1 informasinya paling valid, bukan berita hoax. Iya, lo buktine, buktine weru. Fir'aun, ya kan Fir'aun kan bisa weru kan Fir'aun kan ngimpi, ora kan ya ning kerajaane ka kumpulakan kabeh balapati kabeh tukang ahli ngimpen ora Bal'am mau bengi kita ngimpi Bal'am kita ngimpi nguyu uyu itu dikirik nyokot kita Bal'am dati ayo Bal'am diwiak kita beku Bal'am apa jare Bal'am Gusti benjang anak turunan Bani Israel kang bisa ngancurakan kerajaannya sampian. Oh, dadi mekonon ya Bal'am ya. Anak bocah ya. Iya, ya wis Bal'am, aja sampai bocah kinki gede dipateni Bal'am, dipateni. Bani Israel sing anak lanang bunuh Bal'am, sing wadon endah Bal'am. Kenapa ya mang saya kita pangeran kalah Bal'am? Ya waktu pun kan Fir'aunnya kan dadi pangeran kini manang. Pengene ki dadi pangeran wis duwe suwarga dewek Fir'aun meduwe neraka dewek makanya begitu bladus buat tentarane lapor je Gusti anapa tentara anu je Gusti nerakane ku ubong-ubongnya wis rada ngiyep luru maning je sira kayune ngsentigi dera iya diobong maning nerakane supaya genine gede yambron iya anu je Gusti neraka maje wis dadi suargane ngapa je suargane anu je Gusti suargaku je wida dari tahun mau ku serada tua-tua je iya makanya nerakane ya nah iya ngarane ke pangeran Fir'aun beli nah makanya Fir'aun bisa beru sing diweruwe sing dukun makanya begitu lahirnya Kanjeng Nabi hancurnya ilmu perdukunan itu kapan? Sawise lahirnya Kanjeng wa busyiratul jinnu bi'idlali zamani wantahakatil kahana wa rahibatir ruhbaniyah wa busyiratul jinnu jin mupai kabar gembira wa wantahakatil intahakat kan hancur apa yang hancur? Al-kahana ilmu perdukunan kenapa? Karena dukun wis beli bisa ngakses pintu langit jinnya ki diserawati bahkan nancak nah ada jika aja teman-teman percaya yang dukun 376 kan kawa dia penipuan beli mentoge mah golongan sembar sembur warasnya beli bacine baik kan nah iya makanya lu di zamannya ada ilmu perdukunan ada tapi setelah lahirnya Nabi bukan hanya ilmu perdukunan ya kan wa kharratil asiratu wal asnamu alal wujuhi wal aqwa wa kharrat ku apa? Njungkel bahasa kenenya orang nerjemahkan ku sih enak mau bahasa dermayu wa kharratil padan njungkel patung-patung kabeh
Iya, bahkan nggak bahasa Indonesia, semua patung-patung yang ada terjungkal ke dawan. Enak bahasa kene, wa kharatil asido padan jungkal patungnya. Apa yang jungkal itu hanya sekedar patung fisik, tapi juga patung pemikiran. Sedurunge Islam tersebar, patung itu subhanallah wa, barang kang hebat, barang kang disembah sembah. Begitu pemikiran Islam sudah tersebar, patung masih ake tapi disembah beli hanya sekedar hiasan, malah didol dianyang pisan didol. Iya, iki je patung Buddha pira aja 500 larang temen 50 be. Iya, patung sekarang hanya sebagai sebuah hiasan lah, kasih mis ngantel ning patung. Kenapa? Itulah hebatnya logika Islam dalam menjabarkan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Itulah kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sampai bisa menyebarkan Islam sing ngawit Arab sampai tekan desa kang arane Panyindangan Blok Gandok. Iku saking kedahsyatan ajaran agama Islam. Maka berbahagia kula lan panjenengan sami kang wis ketempelan cahayane Kanjeng, cahayane wis ana, tinggal kari coronge wa gage disebreti. Dari cahaya mepadak kelob-kelobe, kenang apa nasin padang, nasin peteng, karena coronge beli disebreti. Listrike pada, listrike mepada 220. Sing endi sing gardu induk? Gardu induk endi? Gardu induke Allah Subhanahu wa taala. Siapa? Muhammad sallallahu alaihi. Makane ungkapane innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu. Innallaha satuhune Gusti Allah wa malaikatahu lan malaikate Gusti iku yusalluna 'alan nabi, bersolawat maring nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, sing wis padha ngandel sallu shalawat. Jadi sing diundang ki wong sing beriman, wong Islam ora ilok dikongkon ing Gusti Allah. Sing dikongkon wong iman. Makane dika aja gampang nukari wong bokat durung iman nembe Islam berarti bocekan. Iya, karena sing dikongkon ku wong beriman. Wong Islam ora ilok. Bokat beli ngandel sok ning Quran gulat anak. Ana beli ya ayyuhalladzina aslamu. Laka berarti sing dikongkon Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumul siyam, kutiba alaikumul qital, kutiba alaikumul qisas dan lain-lain. Makanya baka wong Islam durung tentu bener, baka wong iman pasti bener. Orang beriman jihad pasti di jalan Allah, tapi baka wong Islam jihad bisa ning jalan tamrin wa. Ya iya, jadi ya ayyuhalladzina amanu sallu. Kenapa? Allah yusallu. Gusti Allah ngupai ning Kanjeng Nabi, the big power saking Allah Subhanahu wa taala. Tarolah Kanjeng Nabi ku minangka gardu induk. Wa malaikatahu, malaikat sing gadhe kabel sentral itu selara blek ning tajuk yen. Kita alladzina amanu sallu, tinggal karing gawat colokan tempelna. Jelas. Murub beli. Murub. Bakal lagi masih nempel mah colokan iki. Iya. Iya. Ya kir bakal lagi ning pengajian iya kita ku. Uma parak ana tajuk anyar, masa kita beli mangkat-mangkat ora ya. Ya kok kita mau tempo ana tajuk anyar kok gak solot kita makini ningatin. Iya lagi ning kene. Balik. Ya pes maning. Ya kita pengen mangkat ke yang kita ne repot jaga tewa ya panen, hari kita beli melu drep ya onene beli mangan kita. Jadi mangkat beli. Berarti lagi ning kene mah colokan king kebjur waya tekang umang ya pes. Jadi ya ibarat baterai ngedrop di ka baterene. Waktu dicas mah dadi, begitu balik ngedrop. Anapa dadine baterene ngedrop di ka? Apa nang saking kelawasan, apa nang saking doyok HP-ne? Dene masih mending dicase masih nyambung. Anak sing dicas ning kene delangap. Berarti kabelnya angga sing koslet.
Maka ayo kula lan panjenengan sami bareng-bareng belajar syukur maring Allah Subhanahu wa taala. Cara syukur e yuk buktikan, jalanaken sing diperintahkan Gusti Allah. Ongkon salat lakonana, kanggo sapa kanggo awake sampean supaya sampean dadi wong hebat. Sedurunge srengenge metu kita wong Islam wis pada tangi nglakoni salat subuh. Praget subuh ya los mangga sing ngoyos-ngoyos, sing derep-derep, sing dagang sing ojek. Berarti pergerakan ekonomi umat Islam dimulai sebelum matahari itu terbit. Kapan mandege engko bakal anak adzan luhur mandeg liren dan menggawe sing awit esuk, ngilangaken keringet, ngilangaken pegel, ngadep karo Gusti Allahu Akbar. Ilang keringete, ilang pegele, menggawe maning. Kapan mandege begitu anak adzan asar wis mandeg liren, wayahe balik meng umah ngadep karo Gusti, pragat ngadep alat-alat dibuntel bungkus balik ngumah kumpul bareng keluarga. Begitu adzan maghrib gruduk, anak putu giring mangkat mengtajub, ojo kun mau bakal waya maghrib getak balik ngaji jiraku, mau anak putu mau kosu kenceng di kaki kongkon balik maghrib maju anak putunya kongkon mangkat dewe kendengak nonton TV ana maning ningkin aku teka wong iki lebantir yang dodoke wong kene. Anak putu kongkon mangkat mengtajuk dhewe ke ora ya ora. Maksudnya ya aja kaya kendang sandiwara gawa. Maksudnya kendang wae. Ilok nonton sandiwara wae. Ilok ndeleng beli kendangnya Pak. Kendang cilik bapak tinjer muka nawa. Iki sing gede nang bleleng wae. Kendang wa kendang bunten kita ke kendang gini. Iya kendang cilik mepating jerenguk ora pada mangkat, pada ngaji, pada sing gede mek bleleng. Makane gesrek bae titenan, bakal kendang cilik ditabu paling dhuwure bae. Teplak. Ngesore ditabu beli. Tapi bakal kendang gede. Yong gleleng ning kene-nene ditepak kene-nene. Pak, wis karuan jagate kenang covid, dagangan dibubar-bubarakan, wayang ojek angel, waya ditanggap beli sidat. Ya, rejeki angel tekan, waya bagian, beli kebagian maning. Apa beli sensor sing dhuwur tetepakan iki. Makane, njeng muka ngadep karo Gusti. Pada ditepak dhuwure banyak. Pelaku wis entah ngasore aja ketepak Gusti di kemeglalang gleleng gleleng tepak sorsing duwur tuman menusa kaya kini ya makan baku wong Islam mana kok bisa ante pemerintah ada aturan ngatur apa wong Islam wis njalanaken orang susah diatur protokol kesehatan ya kan protokol kesehatan kuniku cuci tangan ya baku wong Islam ya jakanda ndak baku wong Islam cuci tangan sedina ping ning ya sing lima ya sing beli bagi Islam enggak wis dikane aja celingak-celinguk enggak tini uang maning juga mau sing lima menengah werung kok iya jadi wis ya bakal wong Islam kan ping lima esok subuh cuci tangan dhuhur cuci tangan asar cuci tangan maghrib cuci tangan isya berarti kan sedina ping lima ya bagaimana Islam ya anak kita juga nggak bisa mungkiri ya penyindangan itu penduduknya Islam yakin Islam KB 99,9999% penduduk penyindangan adalah Muslim secara data KTP ya kita berwesing di siwa bakat beli sing KTP kok ya ada pun bener tablinya ya mbo tapi sing jelas kita ngeleng data penyindangan Islam KB ya mbo cokon Islam kok KTP ini mbak aja kaya konon anak anggone alhamdulillah hampian sing sholat anak sing beli sholat kok jekang anak anggone anak apa jekang bisane wong Kristen beli manjing menek wong Hindu beli manjing menek kenapa? Ning kene wis kebek Islam kabeh makanya wong Buddha beli manjing wong Hindu beli
mancing berarti ana manfaatnya, lumayan kanggo ngebek-ngebek gigi. Alhamdulillah. Nah, engko gak suwe-suwe nih, sawi saya kebek, engko gak ngerasa iya kita ki wiswayai. Arep kapan maning? Ndak uripe kita tambah dina, tambah minggu, tambah wulan, tambah tahun, beli tambah enom tapi tambah tua terus apa? Dek. Kadar kelasnya uangku A B C D ragat tulis. Kelas awal kelas A berarti masih golongan A, lamun mata masih awas, lamun rai masih ayu, awake masih atos, barange masih ya, ya A juga melempeng bayungan kah? Ngus pokoke A. Nanjak rada tua berarti mancing golongan kelas B, mata-mata wis mulai rada bureng, kupinge rada udah gigire gampang boyok, bengkak, pendase bengel, nguyue beser. Berarti kinki wis mancing golongan kelas tua maning, berarti golongan C, mangane wis mulai camat cimit, mlakune ya canggang, nggi nguyue cerat-cerat. Mentoge ya mentoge ning kelas D. Lah bajakan ya wis kari tinggal diduduk, dipendem, diurugi, dietek-etek. Makane gage eling, gage tobat, mumpung ana tajug anyar. Keramike bagus ning jerone pai kipas. Kongkon dodok ning keramik semono enake, malah kalah seneng dodok pinggir galeng sampean. Ya masya. Jadi jika ngayu kulak lan panjenengan sami belajar eling maring Allah Subhanahu. Jika merewel kadurin dalam HP-HP ini dewek beka. Duduk priwen maksudnya. Oh terus ngomong terus wa. Mungkin kamu orang terang-terang. Isi ngarep bayar be meneng bayar. Jika si ngarep bayar si ngerewel-rewel makin ini. Iya, yakin mana yang kader nyelap gini wah ngandek minggu mau digeret-geret kongkon menek yakin kita dinalirene kita aliren kita kisun eh kita ini peresmian musola je tulung aja tulung ya misangel rambak kegolongan ginsing tulung-tulungan kiwa konennya kita ini beli gelem beli tibawi kun wah konennya kurang kok. Tapi ya alhamdulillah lillah ketemu karo sedulur-sedulur kabeh ning kene biasane mangel wah ketemu karo golongan kene jajaran wong hebat-hebat kene wah asline mah ah iya sing jero pelari tercepat wah iya makane ketika ning ana gawe teknologi ning dinital aja wis beli perlu teknologi Pak wis kehebatane wis di atas rata-rata wah ning kene mah masih akeh ning wilayah Buramayu wong sing selirikan bisa hilang. Maune anak ceplas, hebat sakti-sakti wae, terutama sing duwe utang bank kok. Iya kan ngilang ora. Wong maune anak tembung lirik lah kaje. Makane ya ya jadi kan sebenarnya pemerintah mencanangkan protokol kesehatan itu kan bukan untuk menyusahkan wa. Sampian dikongkon nganggo masker iku supaya apa? Ya supaya sampian uripe ki adem. Kenapa aja kang? Bakal sampian go masker ki bang dinan ki beli weru waning tika. Makanya tulung aja ucul-ucul maskerku. Yang pemerintah ki lagi eman jare dewek maning masyarakat ki lagi eman kin corona ki angel dibabat habise ya wis daripada angel ngadepi corona masyarakat bae kira-kira kuat ngadepi corona maka pemerintah antisipasi gawe apa tuku vaksin vaksin goli tuku wak ora ulin jaluk ki lamun sampian tuku dewek sing arane Sinovac kah Sinovac kesesuntikan lah untuk kurang atau saya ketika kian wis dibayari nih pemerintah ki kongkon suntik di kanem bedal maning ngangil ke wong kini ki
Akhirnya kudu inisiatif priwen kira-kira wong kene pada suntik kabeh. Akhirnya pengumuman sing oli rasdog, sing oli raskin linggawa vaksin ora oli. Wo rame kene. Yang vaksin niku kebutuhane kula wae, kebutuhan sekian didukung ning pemerintah kongkon pada vaksin. Dikem wis dikumpulaken ning balad desa ning unjung wo pisan maning mah ke bakal ngunjung panitiane cek dikit sing durung vaksin aja dadi panitia ngomong. Nah iya kone sing teka sing gawa tumpeng vaksin. Nah iya iya ya kenapa ya nanti levelitas ini nanti berdasarkan vaksinasi. Ketika vaksinasinya itu melebihi 70% nanti levelnya turun, ketika kurang dari itu levelnya naik. Sampean kongkon divaksin, kita mendaftar wak pengen vaksinku ya karena milih sih kita mau vaksinnya Sinovac mong kita mau Moderna. Kalau Moderna online harap online harapan beli, bila perlu bayar juga oke okay. Kita mau wak daftar online. Dia memang sang ngerti ya online ku paling nyelang HP gak ngocek nomor KTP sang ini aja HP ini rane ngeleng nomor KTP kita aja anak beli aja orang ganti ya HP 10 gak apa bahkan nomor yang kerba ya memang semetua wak. Nah iya daftar online Moderna ku ning Indramayu ku hanya ada 5 puskesmas sing nyuntik Moderna wis yang wis mulu wak kita mau beli kayak dika melayu-melayu divaksin aja. Iya, jadi vaksinasi itu adalah kebijakan pemerintah saking emane pemerintah ning rakyat aja sampai kenang COVID. Jadi di backingi dikit kira-kira antibodie kuat, makanya divaksin. Iya, sampeane wis aja mlayu-mlayu. Mumpen ojo kang kader gajare berita ku ora petak kan awak. Entos divaksin di pada mati. Wong 200 sing divaksin wong 200 sing kadang-kadang sing blenger siji kok britok ya aduh kini wae. Sing 190 sangane mau ora diuni-uni kini. Sing diuni-uni iku jentos divaksin yo kudu. Itu barange bocah karepe dhewe maune aku. Ora sarapan, ora pevaksin bae, dicek beli periksa. Beli ngono ditakoni, "Bapak punya jantung?" "Ya duwe je kita mah jantungku." Maksudnya meriwayat penyakit jantung. Oh, bapak punya jantung, ialah ke jantung yang mati jedok jedok. Angel ketika konane dikem. Iya makanya ya wes kula lan panjenengan sami alhamdulillah. Lakin syukuran musola, muga-muga musolae puniki manfaat kanggo masya. Nah tak sampiane beri-beri luadu-adu. Pengen memasi alasan, pengen mengtajuk gaji aduh aja mengtajuk ya aku ncangkin nyongor nih ngadepan ngomong aduh maning beli di kaki ncang awas penaib catet sing parek-parek ya aku pengen aku anu aja pengen jamaah angka aduh aja mangkat ya aku ncangkin maning iringan nih aku mangkane nongtot beli tek kaki kenemenan di kaki ya. Jadi ya wis tinggal karin dong akan musolai mugia manfaat dikane aja ngomong terus-terus bae pegel kita newa omah sampai narap ngomong terus harapan beli kita merepan wisan. Jadi ayo bareng-bareng dedonga nyuwun maring Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyati wa ahli baitihi syai'ul lailahumul fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وارض الله تعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه يكافي مزيده يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين اللهم انزل رحمة ومغفرة علينا في هذه المصلى إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا
hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim wa amtazul yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi sirri wa bi barakatil fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semantan mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten bilail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.